sukses sedaya lampah sarta usahanipun nggih. Kowe saya le percaya tawang suli coba takonono Yen aku mangan lawaku lawa tempe yo mestine aku yo lawuh tempe Yen pene esok ben sehat aku dede kewajibanku aku ngancani kerja pripun yen aku poke sithik weh ra ana duit cepet-cepet nonggo tak utangke kok diutang kepenak ra kepenak darling mati urip bebarengan salawase ya kerja lho mas mosok ya diutangke lah aku dulu duit ya tak utangke tadi yen kowe lunga bareng karo aku karo wong ayu kowe njur kepiye rani aku nafser dek paling mung liri siji wae sirahmu mergo masuk angin mas apa kowe saged ngerai tak gosok tapi jeti terus lah pokoke sampai kowe mari yen ning kalang sikilku kesanjung matu tak tandani wantune tak gepuki yen ning kalang ana priya kodho aku yen wong cilik tak tantang tak penteleng yen kliyan kumata anjur semaput yo mestine aku melu lho semaput kok ning dalan yo tak tinggal lho kok ditinggal yo niku jenenge mboten tresno ya beli nek mboten niku beli yo tresno ning semaput kuwi aja ning dalan sini jempol tak semaput ing omah mawon yo ngono mengko bisa semaput bareng apa tenan nanti urip karo aku wani sumpah saksine langit bumi sing pungkasan rungokno pitakonku bukti tresno aku kudu ngemi yen wis nasib awakku ndhisiki mati apa kowe ya saged nyencani pitakon aja aneh marake bingung piye leku mangsuli kan tresno kok takon yo warna-warna to yo bingung to nggonku mangsuli aku turun pengen mati kae se ngopeni